Sawanipun Dik Ina. Alah, alah. Bukane nyambut gawe bebarengan karo kancane iki sing mesem lan guyu. Iya mesem guyu. Atiku ki sedih. Apa? Nyawang kowe iki lho. Aku apa? Aku ndeloki kanca-kancamu kowe lho. Kowe delok gelang gedhi-gedhi kalau gedhi-gedhi. Lah, Bareng apa kok blas gak ngono. Oh. Lah kowe ora nyawang aku. Di Nek sing gedhe no. Mosok ora nyawang. Gak percaya, demoken nek gak percaya weh. Bandul tok kuwi gedhe. Lih, kok bandul tok iki ya sak kalunge. Kalunge renek, kalunge nang kene kok. Nek liyane kan kalung kan dienggo nyang kene to. Heeh. Gelang ya dienggo nyang tangan to. Nek aku beda. Kok ngendi? Tak ubetke ning dodo kabeh. Aku ora sombong kok tak lebokke jero. Bangi, ra mungkin ana maling ngobok-ngobok susu. Pengedan. Yo nek yo ora enak tenan. Oh ya nek arek nyolong dadak ngene iki ora enak. Iya, pelecehan, Pelecehan kena pencabulan di bawah umur. 308. Iya. 6 tahun. Ngono lho. Nduk, sowan Cahayu. Iya, cah elek. Boyo tilem iki geni ngelem kok. Kok Cahayu cah elek. Wis sak lumrahe kosok baline ana ayu ana. Elek. Nah, ana sugih ana. Kere. Lah ya ngono, enek lemu ana. Guru. Nah, ya wis kok. Ya ora apa-apa sing penting sehat. Ki sowan dalemipun Bapak Agus Salim Bugarnis. Hadi carane kalih. Sing setunggal Wali Matul Khitan. Ngaten. Adik Adiasta Fakhri Salim ingkang maos ayat puji Al-Qur'an mau. Oh, Mau Masya yang dipun Allah. kitanaken. Nggih. Kuwi ciri-cirine anak sing soleh. Iya. Ingkang nomor kalih Wali Matul Akikoh putra ingkang nomor sekawan. Oh, nggih. Dik Zaidan Rafiski Salim. Nggih. Uluk salam uga ndongake sik monggo. Ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu sedaya ingkang kinurmatan sugeng ngahan kanthi sekeca. Ugi sugeng pepanggihan kula kalian sak rombongan sadayu lho iki meja saking tebih sangat Masya Allah Mas. Sentul ngeyongan Nagosari Boyolali lho, Boyolali saka Boyolali lho iki ada lho. Ki cara-carane alat iki garing mbak rono wis teko. Ya rekae kok. Tenan. Nggih nggih. Nggih. Memuji ya Nduk, mugi-mugi kadah-kajat wiwitan tengan rasan mangke kasiwanan. Amin. Mau ki ya ana dawuh Dawuhe napa? saking Eyang Kakung. Mbah Kakung minta apa Mbah Kakung? Assalamualaikum, waalaikumsalam katur Mas MC nggih matur mbah nuwun. Kula Pak Sugi, Mbah Payem RT 05. Nggih. Nyuwun gending pepeling kanthi dipun bawani penyanyi urut. Ingkang nyanyi sedaya penyanyi kur. Oh, ngaten. Matur nuwun. Nggih. Berarti iki piye Mas? Iki Putra Nuswantara sik. Oh, ngono. Kobar kuwi genti pepeling penyanyine engko papat ngadeg Ngadeg bareng. kabeh. Nggih. Bawa kur siji-siji. Bisa. Anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu melaku sabener
Kinudang kagem anak-anak kekalihipun. Nggih. Putra kang migunani sapa sagama. Amin. Bekti dumateng sak kalih. Amin. Sinambi ngerahapi dedaharan sop masuk ijo. Laras mat-matan sak wetawis. Nah, Non, aku ket mau ki goleki goleki sapa? calon maratuaku putri. Calon maratuwa putri. Bunda Wiwi Susilo kok ora ketok nanti ya? Kosek. Maksudmu ki piye to? Calon maratuaku wedok Sapa? Bunda Wiwi Susilo. Lah Wiwi ki lak garwane Mas Sigit to. Heeh. Dadi kae iki calon maratuwamu. Mah aku gak ngakoni kaya aku kok Wis lah piye? Lah iki bojone lho. gak suka. Terus saiki mu sing mok sir iki sapa? Sing mbok incer sapa? Lah kene. Justin. Justin Mbah kowe. Lah sapa? Sapa? Putrane Mas Sigit ki loro. Loro. Sing bajeng ki putri. Putri. Sing nomor kalih Justin kuwi. Yo halo Beb. Kayak iki arep masuk perguruan anu lho, Jo. Kowe iki apa ya gelem mbek awakmu kayak iki wis sekolah ning nggon TNI lho wis daftar. Arep mok senengi bedil ndasmu iso kowe. Aja sembrono kayak iki ganas karo mboke we ganas kae. Gak ana piyaine lembut halo Dek Lucy. Alah tak ragati no cah sugih wadake. Galo. Kowe apa ora ngerti ekspresine Lucy piye? Piye? Gila ngono. Iya. Alah, sikit nang ditenung ya sedone. Kok rumangsa aku kok dubeh lho. Bisa gawe Yo. maramenga diku. Beris sehat ya Mbah. Wah, nggih. Sesuai sedayung biyen kan Iya, aku cek sesuai. melu ijek utuh tuwek lah nom-nom. Kok utuh tuwek iki utuh sehat, Oh, utuh awet sehat. sehat ngono lho. Amin. Wis bar panen alhamdulillah. Tak kita saya kelingan to Pak Heri. Zaman main ten mriko jenengan mampir ke Mukus nika le alah. Inang desane ora clewa-clewo kowe. Piye to? Ora kaya nggur mampir tuku bensin mobil Sigit kentek disitok. Iya, aku ki yo ngandang ning ke Mukus emang sampe ngopo? Ning kono ki nggon Jajan. apa iki? Jajan apa, Mbak? Oh, he alhamdulillah. enek tempat nggon foto-foto nggih enten nggih, Mbah. Kuwi lho maksud war ngopo? Mosok Pak Heri arep karaoke karo Elsi ora mungkin. Kowe iki kok ora percaya aku. Ya sapa ngerti ketrucut kok ya.
sing bagus dhewe larang disamperake omahe cerak ora ngamerke sayang paling enak bergoyang-goyang pangan roti anget lima salat ngaji jaga agama seneng sapedane sayang sithik berkone ilang aku seneng karo sithene sayang sithik duwe liyan dari manang datang nyalitan dari sawah urut kekali dari manang datangnya cinta dari mata turun ke hati ijo-ijo aja diunduhi wong sing abang wae ra kurang duwe bojo aja dirusui wong sing legan wae ra kurang Sampun. niki wau putra Nuswantara katampen mudang anak Mudang anak. kagem putra kang kekalihipun. Nggih, Leren. Nah, iki saiki genti nuwuni saking Hyang Kakung, penyanyine papat maju bareng. Kur